Wa qaululan ngucap sapa ya alu Fir'un li Musa marang Nabi Musa, mama tak tina bi min ayatin. Mama tak tina ing dalem nalikane teko sirona ing kita bi kelawan kesialan min ayatin saking ayat litas haro supaya nyihir sirona ing kita biya kelawan ayat. Fama nahnu mongko ora ono utawi kita laka marang siro iku bimuk minina percaya kape. Setiap kali kamu menurunkan sebuah ayat untuk menyihir kami, iku setiap kali itu pun kami tidak akan beriman kepadamu. Cari ini sih Fir'un lan kaumnya. Mahma takti nabi min ayatin tasharu nabiya fama nahnu laka bimumin. Gak bakalan iman. Kemudian ke apa ya fada'a mongko ndungo sapa Nabi Musa alaihim ing ngatasé kaum melarat ing ngatasé kaum fa arsalna alaihim tufana. Nah setelah itu Nabi Musa ndungo nang gone Gusti Allah terus dijabah ya mbek Gusti Allah fa arsalna mongko kirim ingsun Allah alaihim ing ngatasé kaum atufana ing angin topan. Wawa utawi tufan iku maun banyu dahola kang melbu apa banyu buyu taum ing omai kaum. Wawa solalan tumeko ila hulukil jalisin marang tenggoroane wong-wong sing lungguh sapa ada ayamin kelawan petung dino tegesiku banjir pandang banjir apa iku sing jerone iku sak gulune wong lunggu. Berarti sak pira iku? Setengah badan ya. Banjir selama 7 hari. Wal jarota lan walang. Dadi siji dikirim tufan, angin topan sing gawa banyu sampai banjir, wal jarota lan dikirimi walang ambe Gusti Allah. Fa akala mongko mangan apa ya jarot. Iki banyulane arek pondok biyen niku walang ambe lawang iku padha jarine. Tau krungu ya. Walang ambe walang jarodae iku wah walang dudu lawang, wal jarot lan walang. Fa akala mongko mangan apa ya walang mau zarahum ing tandurane kaum wasamarohum lan buah-buahane kaum. Kemudian yo dikei siksa ambe Gusti Allah rupa tekane walang kabeh dipangan tanduran entek kabeh godhong buah-buahan barang sak buah-buahan entek pisan dipangan walang. Kadalika kaya mengkono mangan wadamarum kadalika walkumalah lan tinggi, ngerti tinggi ya? Apa itu jenenge kutu busuk, kumal, kutu busuk, ai asusu, nah, iki bahasa Arab itu susu ya, asusu ya, iku apa? Ular, susu iku ular. Awu tawi alkumal iku nauun macem minal koroti saking apa iku jenenge kutune hewan. Wis pokoke ikulah kutu lah barang cilik. Fatat ba'u mongko nerusno mangan apa ya kutu mau ma ing perkara taroka kang ninggal hu ing ma apa aljarotu walang. Nah setelah banjir kemudian walang datang ngentekno sembarang kalir tapi ono sisa-sisa godhong cilik-cilik sing anu iku gagang-gagange iku ditekakno kutu ambek Gusti Allah sak gagang-gagange entek. Padat bak umah tarau kaul jarot. Kemudian wadhafadia lan kodhok. Wis pokoke wis kaume Nabi Musa iku entek-entekan pokoke. Ya ayo disiksa kok macam kok koyok ngono dikirim walang dikirim tinggi dikirim kodok. Lah yo nopo tulisan siksa kok rupa kodok.
Lofadia iku jamae lafat difda, difda atun kodok. Famalaat mongko ngebaki apa ya kodok buyu tahum ing omae kaum wato amaum lan ing panganane kaum. Dos pundi siksa sing rupa kodok niku? Ya wis pokoke kodok tok pokoke kuwi. Omamu kodok arep kathokan kathoke ana kodoke glambang-glambung mu ana kodoke arepe njukuk duit ning samu-samu enek kodoke. Nang kok opo kodok? Arepe turu resik-resik kodok gak mari-mari ngono iso turu kira-kira ngono. Sik kae ketelier kodok menclokno irung cepluk. Sik buru jupo seko wis dipencoloti kodok. Arep goreng lele ana kodoke ngene kok mencolot wajane ana kodoke. Oh kodok tok. Malaat buyu tahum wa ta'amahum. Kodok. Sak doyan-doyane kodok lek kodok sakmono kae iku ya mblenger. Arepe ngombe ya ngombene ana kodoke. Wes siksa iku gak karuan. Ya apa le murang-muring terusan. Pegel jek ngecut dipencolot iki kodok. Kae jangkang idak kodok. Wadamalan geti fi miyahim ana ing banyune kaum. Banyune sumur-sumure iku rupa geti. Gak abang menugak tapi wis geti kok amis ngono iku. Sampai sak mono siksoni ayatin kali dadi tondo mufasolatin kang terperinci ay mubayinatin kang jelasno fastak baru mongko podo takabur mongko podo sombong sopoyo kaum anil imani ngadoi iman pihak kelawan ayat. Kaya wingi pada saat ada bencana iku wong sing gak iman iku rek ngadepi bencana iku dianggep yo gejala alam ngono wae. Ono angin kenceng iku gejala alam panjene musim rek musim angin. Ono gempa bumi panjene ngono pergeseran apa iku apa bumi ngono ono gunung bledos iku ya wis jane panjene wis apa itu gejala ayam seperti itulah gunung ya kadang-kadang meledos gunung-gunung itu nganggep itu padahal enggak itu merupakan apa? peringatan kabeh wakanulan ono sapa Bani Israel iku kauman kaum mujrimina kang padha gawe dosa kabeh walamma waqa alaihimur rijzu lan ing dalem nalikane terjadi alaihim ing atase kaum apa arrijzu siksa ai al adabu qalu mongko ngucap sapa ya kaum ya Musa udhu lana rabbaka e Musa udhu ndungo sira lana kanggo kita rabbaka ing pangeran sira bima kelawan barang ahida kang janji sapa rabbaka indaka ono sanding sira sebagaimana Tuhanmu janji padamu Musa mintalah janji itu min kasfil adabi saking ngilangno siksa anna saking kita in amana lamuno iman kita jadi nilai kita mau beriman siksa itu akan hilang ya Musa jalu oh saiki kita siap untuk beriman kapangan ya la in kasafta anna risal lalu minan nalaka la ini ku lailami ku lam kosam demi yakti lamuno kasafta ngilang no siro anna saking kita arrijza ing sikso lanu minana yakti iman temen kita laka mareng siro walu anur silan yakti ngecul no temen ing sun maka sartani siro Bani Israel ing wong Bani Israel walama kasafna mongko ing dalem nalikane ngilangno ingsun Allah biduai Musa sebab dungone Musa anhum saking kaum Fir'un utawa ya wong Bani Israel nang kono ari saing siksa ila ajalin marang wektune
Umkang utawi kaum iku balihu utumeka sapa kaum ing ajal. Idahum yang kusun dumadan utawi kaum iku yang kusuna padha ingkar kabeh ternyata apa? Setelah siksa itu hilang, mereka tidak beriman. Nah, ini mengingkari janji untuk beriman. Ayang kuduna tegese ngerusak sapa kaum ahdaum ing janjini kaum. Nah, kemudian apa wae dadine wayu sirruna lan netepi sapa kaum ala kufrim ing ngatasi kekafirane kaum. Fantakum naminhum fa'agroknahum fil yami bi'annahum kanu bi'ayatina wa kanu anha ghafil. Kadzabu bi'ayatina wa kanu anha ghafil. Nah, setelah itu ke apa? Setelah mereka ingkar janji untuk beriman, fantakumna mongko ngukum ingsun Allah minhum saking kaum. Fa'agrokna mongko ngeremno ingsun hum ing kaum fil yami ono ing segoro ay al bahri al ma al milhi kang asin tegese yo segoro laut merah bi annaum kelawan sak krono sak temne si kaum ay bisa babi annaum sebab sak ben sak temne kaum yo kadzabu. Allahu akbar. Bianahum kalau sak temani kaum yukadzabu ay bisa babi anahum krono sebab sak temani kaum yukadzabu potong korono sopo kaum bi ayatina kelawan ayat-ayatku wakalan ono sopo yukum anha saking ayat iku wafilina lali kabeh. Ayo wis dikei peringatan, segala macam peringatan yo beruntun kaya ngono kok sik pancet kelakuannya sik pancet oleh ngufuri nikmat sik pancet oleh ngersulo si pancet, oleh ninggal kewajiban si pancet, oleh ngelakoni larangan si pancet. Wafilina podo lali kabeh, ay layat tetap baru nah orang nangen sobo koma ing ayat. Wa'urasnal qawmal ladhina kanu yustad'afuna masyarikal ardi wa maghribah allati barakna fiha wa tamat kalimatu rabbikal husna ala bani Israel bima sabaru wa dabbarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qawmuh wa ma kanu ya'rishun. Wa auratna lan maringi ingsun Allah alqauma ing kaum alladzina ya wong-wong akeh kanung kang ana sebab alladzina ka yustadafuna kang ditindas sapa ya alladzina bil istibati kelawan digawe budak wa um utawi kaum iku banu Israila wong bani Israel iku diperbudak ambek Firaun. Dikei warisan apa ambek Gusti Allah? Dikei peparing apa ambek Gusti Allah Taala kanggo wong-wong sing di apa iku jenenge iku diperbudak oleh Firaun. Dikei masyarikal ardi tegese jagat wetane bumi wa maghribahan jagat kulone bumi. Alati kang barok nakang maringi berkah ingsun fiha ing dalem bumi bilma'i kelawan ono e banyu wa syajari lan tanduran barok naiku sifatun sifat lil ardi kedue bumi waya utawi bumi ku asyamu samti pindah ambe Gusti Allah Ta'ala setelah bebas dari cengkeraman Fir'un wong bani Israel iku dikai peparing ambe Gusti Allah Ta'ala dipindah nanggone bumi sam sing subur sing akeh banyune sing akeh tandurane. Watamat lan sempurna apa kalimatu rabbika kalimate pangeran surah al-husna kang bagus wa ya utal al-husna iku qaulu wa dawune Allah Ta'ala wa nuridu annamunna 'alal ladina studifum fil ardi ila akhirih.
Kaulu dawane Allah Ta'ala wa nuri tulang ngarepno ingsun annamuna ing yen to maringi ingsun alladzina ing ngatasé wong akeh ustud ifu kang dibantai utawa diopo iku mau iku ditindas fil ardi ing dalam bumi ila akhir itu muka akhir ayat ala bani Israil ing ngatasé wong bani Israil bima sebab barang sobaru kang sabar sopo bani Israel ala ada adu bihim ingatasi siksa ane musuni bani Israel tegesi Fir'un wa kaumuhu wadammarna maka na yasna'u Fir'auna wa kaumuhu wa maka nu ya'risun wadammarna melan ngejurno ingsun menghancurkan ingsun ay ahlakna rusak ingsun ma ing barang kana kang ana apa maiku yasnau gawe sapa Firaun Firaun wa qaumulan kaum Firaun bayani mil minal imarati saking pira-pira bangunan wa malan barang-barang kanu kang ana sapa kaum iku ra yarisuna padha yarfauna tegese yarisuna padha apa iku ngunggah no sopoyo kom ai bikasir ro iklawan kasroi ro wadom mihalan domai ro ai yarfauna tekesi ngunggah no utawa ningkat sopoyo kaum minal bunyani saking piro-piro bangunan kabeh di diambrek no ame Gusti Allah Ta'ala kaya cerita sing wingi kok. Wajawazna bi bani Israil al-bahr. Wallahu a'lam bishawab.